warahmatullahi wabarakatuh. Fadhiyan ila hadrati Nabi Mustafa Sayyidina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa ali. Jami'a awliya Allah ulama ya. Syekhina Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusannu akmaluha fi tasyahud. Di dalam tasyahud akhir disunahkan untuk baca selawat sing paling sempurna di dalam salat. Bahwa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ala ali Muhammad sak terusih. Tata yananya. Wa yusannu akmalu wa ay salati. Artine luwe sempurna-sempurnane selawat. Ampun, itu bisa dia. Ampun, dua mahalun nafsin. Wa huwa Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wa huwa utawi akmalu wa iku Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sakterusih ilah. Qala ngendika sapa Imam Rabi fi syarahil bahjah, ala ing dalem jabarane kitab bahjah al kabiri kang gedhe ma utai perkara nasuhu kang utawi keterangane ma iku wa fil adkari wa ghairihi. Dawuh wa fil adkari wa ghairihi. Wa fil adkari lan iku tetep ing dalam kitab adkar. Wa ghairihi lan liyane adkar karang Imam Nawawi. Al-Abdalu utawi dawuh al-Abdalu ayatula. Al-Abdalu tesimwi tomo iku ayatula yetomu cap sopo wong sing moco selawat nalikone ono ing tasahud akhir. Ngucap-ngucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi ya tabaniki wa ala ali Muhammadin wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa tuwa daripada yang sering kita baca kama sholli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim santrusih. Allahumma do Allah sholli mugiyo paring penghormatan panjenengan ala sayyidina datang bendoro kita Muhammad dan rupanya Nabi Muhammad adika kang dadi kawula panjenengan wa rasuli kalan utusani panjenengan anabi ya nabi al-kumniyi kang buta huruf atau hidup di kalangan orang-orang yang buta huruf wa ala ali Muhammadin lan datang keluarganya Nabi Muhammad wa azwajihi lan karwa-karwani Nabi wa dzurriyyatihi lan keluarga napa anak turune jeneng Nabi kama sholaita kaya oleh paring selawat panjenengan keberkahan urip panjenengan ala Ibrahim dateng Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan dateng keluarga di Nabi Ibrahim wa barik lan mugiyo paring keberkahan panjenengan ala Muhammadin dateng Nabi Muhammad An-Nabi ya Nabi al-Ummi kang buta huruf wa ala ali Muhammadin lan mari keluargane Muhammad wa azwaji lan garwane Muhammad wa duriyatihi lan duriyai Muhammad kama barokta kaya oleh paling berkah panjenengan ala Ibrahim datang Nabi Ibrahim wa ala ali Ibrahim lan datang keluargane Nabi Ibrahim fil alamina in dalam alam semesta ini innaka sa'tamri panjir ya Allah iku hamidun dan sing terpuji majidun tur dan sing aku. Niki coro ninggon kitab
Bajah Kabir mengutip dalam kitab Akar karangan Imam Nain dan Bajah karangan Imam Romli. Sing paling utama nek maca selawat pas tasyahud akhir niki-niki. Selawat Ibrahimiyah tapi ana tanda-tandane Rasul ka'dika Nabi kan Allah. Wa inna ma husso ain pastine dikhususake sapa Ibrahim mbah Nabi Ibrahim. Bidikri kelah disebut ana ing selawat mau li anar rahmata karena sak temene kawelasanipun Allah rahmat wal barakata keberkahanipun Allah ingkang diparingake iku lam yastamia ora kumpul apa rahmah lan berkah fil qur'ani ing dalem Qur'an lain linabiyin maring nabi ghairi kang sakliyane Nabi Ibrahim. Qala nabi subhanahu wa ta'ala ana ing surah Hud ayat 73 rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ini nukil kita ini toh rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidum majid. Itu surah Hud ayat 73. Rahmatullahi wa rahmati Allah wa barakatuh lan biro-biro keberkahan Allah iku alaikum muga dipun paringaken dhateng panjenengan ing keluarga keluarga Nabi. Alaikum ngaturaken ahlan bae keluargane Nabi Ibrahim. Rahmat dan berkah Allah semoga dicurahkan kepada kamu wahai ahlul bait keluarga Nabi Ibrahim. Yang dimaksud ahlul bait iku keluarga Nabi Ibrahim. Jadi niki napa nek pasta napa selawat sampai ono selawat Ibrahimiyah ngoten. Kok cuma Nabi Ibrahim? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kama sholaita an sayyidina Ibrahim ngoten. Kok Nabi Ibrahim bukan nabi-nabi yang lain? Nah, niki alasane. Li anna rahmata wal barakata lam yastami'a fil Qur'an di nabiyyin ghairihi. Mergo ning nggon kitab Qur'an yang terkumpulkan kata-kata rahmat dan barokah ini kubung Nabi Ibrahim. Sakliyane gak ono. Paling ono nek sakliyane ya nek liyane Nabi Ibrahim ya berkah to utawa rahmat to. Lah Nabi Ibrahim niku entuk curahan rahmat berkah ini rangkuman masuk dalam Quran. Iku surah Hud ayat 73 rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Nah, ini kan ono kata rahmatullah wa barakatuh to ge. Dituju no be alaikum ahlal bait a keluargane Nabi Ibrahim. Nek keluargane wek entuk rahmat barokah numpuk malih Nabi Ibrahim. Nah, iku alasane ya ben ngerti napa kok kan masyarakat Sayyidina Ibrahim. Wa anu sayyidina utawi kang aran keluargane bendoro kita Muhammad ya Nabi Muhammad iku Banu Hasyim anak putune Mbah Hasyim wa Banu Muthalib anak putune Mbah Muthalib wa tatapat damanan temen wis lewat opan kalamu pembicaraan alaihi ing atase Sayyid Ali Sayyidina Muhammad. Dan sekarang sapa sing dimaksud keluarga Nabi? Ini kan berselisih pendapat. Ya cara kene Banu Hasyim, pokoknya anak turune Nabi Hasyim. Ono Banu Muthalib, anak turune Muthalib kan wis bidrabe to, Hasyim dan Muthalib. Terus cara wingi niko napa? Sementing Fatimah Ali sak piturute, sak turunane itu kan ben. Lah nek cara Imam Syafi'i kabeh umat Islam. Kan ngono to? Kabeh umat Islam iku keluargane Nabi. Dianggap bukan jenengan. Niki masuk akal juga. Mergo jeneng Nabi niku sangat perhatian kepada umat. Perhatian sampai cara ditembungno niku bahasa sekarang itu jeneng Nabi rela rekoso demi umat ben aja ro. Kayane wong tuwa rela rekoso sampeyan era rekoso kan biasane. Pemimpin nggih ngoten. Rela rekoso sing penting rakyate rekoso. Nah niku lah, sehingga saya cedai kaya ngono kuwi kabeh dianggap keluarga. Kaya jenengan, kaya kula jenengan iki wis padha pendandino kumpul terasa dekat kan suasanane. Nuansane kan nuansa kekeluargaan.
kekeluargaan gitu, terus koyo keluarga dewi kan biasanya kan main cutai koyo keluarga dewi. Nah, dan itu, kalau cara Imam Syafi'i, oh yang dimaksud keluarga Nabi ninggon kene yen iku kabeh umat Islam. Wa anu Sayyidina Ibrahim utawi kangaran keluargane bendoro kita rupane Nabi Ibrahim. Terus sing dimaksud keluarga Nabi Ibrahim sapa? Iku Ismailu, Ismailu wa Ishaq lan Ishaq wa auladuhu lan anak-anake Ibrahim, Ismail, anak-anake Ishaq. Wa kullul anbiya utai kabeh para nabi ba'da Ibrahim ing dalem sa'usi Nabi Ibrahim iku min waladi Ishaq. Termasuk anak putune Nabi Ishaq. Illa nabiyina kecuali nabi kita Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Famin waladi mongko iku setengah saking putra Nabi Ibrahim Ismailu utawi Ismail. Sing diarani keluarga Nabi Ibrahim niku nggih Ismail, Ishak lan anak turune. Sak anak turune cara Alu Muhammad ya Banu Hasyim, Banu Thalib, Ali sak Fatimah sak anak turune. Jadi mereka niku anak turune Nabi Ibrahim kan uripe diparingi berkah kabeh. Ngono ya. Dadi nabi niku wa kul anbiya ba'da Ibrahim min waladi Ishaq illa nabina sallallahu alaihi wasallam. Dadi kabeh nabi setelah Nabi Ibrahim niku turunan Nabi Ibrahim kabeh. Tidak ada. Saya termasuk Ishaq. Jadi Ishaq Nabi Ibrahim itu duwe putra loro Ishaq karo Ismail. Nah, lewat jalur Ishaq itulah yang kemudian menurunkan nabi-nabi. Ismail malah boten. Ismail itu dari istri yang pertama kedua. Ismail. Nah, Ishaq Sarah itu Sarah istri pertama. Ya. Jadi Ishaq itu dari Sarah bin Ibrahim go Yakub bin Ishaq ya Yusuf bin Yakub terus runtuti ke sana sampai Ishaq wah beda Israel standar eh Israel standar nggih ya lah Israel kan Yakub itu tuh nggih Israel standar nggih Yakub niku Israel niku nggih ya makane ngaku dulu ini ngaku dulu ini ya. Makanya diem mengagungkan Nabi Ibrahim kabeh gitu nggih baik Nasoro maupun Yahudi niku ngakoni kelahiran Nabi Ibrahim nanten ana sing nyebut Abraham gitu diwukul anbiya wabe nabi niku turai Nabi Ibrahim Husain Majdur Islam setelah Nabi Ibrahim kecuali Nabi kita Muhammad betul. Famin waladihi Ismail dan termasuk anak turunin Nabi Ibrahim gimana kok Ismail dah. Ini kalau berkait turunan Nabi Ibrahim terus jadi Nabi jadi wong kabeh soal saya gitu ya. Jadi wong kabeh. Akhirnya kita niku yes mugo-mugo umat Islam niku koyo anak turun Nabi Ibrahim. Keluarga Nabi kaya keluarga Nabi Ibrahim ngono ya. Misale kan ngeten. Pak Arif niku anak turune niku jos-jos omong-omong. Lahir Pak Khairul niku wis iku muga-muga didungake karo Pak Saidul muga-muga lho anak turunmu kaya iso anak turune Pak Arif. Nah, ngono gitu ya. Nah, dadi wong sing jos-jos. Tapi di sini kalau kita cerna pakai akal sehat dan cerdas akan timbul kemiskinan, timbul kejanggalan. Dan inilah kata-kata kama soleh ta'ala Sayyidina Ibrahim, kalau kita menggunakan akal sehat dan cerdas kita mesti akan timbul kejanggalan. Janggalan ini nanti iki wakat ustu kila, wakat ustu kila lan teman-teman din janggani apa atas piu penyerupaan
selawat Nabi Muhammad sak keluargane dateng Nabi Ibrahim sak keluargane. Biadi fiadi sihati dalam ikilah bentuk selawat rupane salat Ibrahim ya kama salaita niku kan. Mugia panjenengan paringi selawat dateng Nabi Muhammad sak keluargane kados panjenengan paringi selawat dateng Nabi Ibrahim sak keluargane berkah kan dateng. Jadi di maes, kau yang awal ini kadang-kadang di pada-pada yang uang berkoyok kaya, nuna, uang berkoyok pak Saidun nyantai, nuna, misalnya warokan yang naik kembungsung, misalnya nyantai semacam yang nyantai daripada kesepian itu kembungsung. Nah terus akhirnya kau uang berkoyok pak Saidun nyantai. Berarti saya nyantai lah Pak Saidun toh Pak ya. Kang Yanto mau cerdas. Diunek nunggu saya nyantai kan Saidun toh berarti. Lawang nak podo gue podo karam kampung suku. Ya wis. Nah, niki ustus kilaf ya disil. Ada kejanggalan. Ya. Dengan kata-kata kama sholai ta'ala Saidina Ibrahim, kama barat ta'ala Saidina Ibrahim, wa'ala alihi, ini gue ada kejanggalan. Kejanggalannya piye? Bi anna sayyidana. Ini rasa janggalnya di sini. Bi anna sayyidana kan sak temene bendoro kita. Muhammad dan rupane jeneng Nabi Muhammad iku abdul wa utama. Min sayyidina Ibrahim daripada bendoro kita rupane Nabi Ibrahim. Fatakumu mongko ana apa salatu shalawat wal barakatu lan keberkahan. Al-matlubatani kan disuun karone kanggo Kanjeng Nabi sak keluargane. Iku afdhalul wa utama. Wa adhamu lan wa akum minas salati tinimbang saking shalawat wal barakati lan barokah alhasilate kang wis hasil karone li Ibrahim maring Nabi Ibrahim sak keluargane. Fa kaifa subiha mongko halik kaya apa disrupakake apa mah shalawat lan barokah ya ta'alaku kang berhubungan atau terkait apa mah binabi lan Nabi Muhammad bima kelawan shalawat lan barokah asmane iki manani shalawat barokah berbicara itu ya ta'alaku kang terkait apa ma bi Ibrahima kelan Nabi Ibrahim ma'anan musabah karena saat temene perkor musabah bi karena saat temene perkor yang di serupa ake disamakan iku yang kuno ono pemusabah bi iku aklah luwe utama minat musabah daripada perkor yang disamai dipadani. Wa uji barang dijawabi apa anda ikasai mengkono-mengkono iskal apa anda ikasai mengkono-mengkono iskal bi'azwi batin klan piro-piro jawaban minha iku setengah saing azwi anna tasbihan sak temene penyerupaan shalawat Nabi Muhammad kepada Nabi Ibrahim iku min haitsul kamiyah dari segi bilangan ail adati artine bilangan dunal kaifiyah ora kok bentuke ail qadari artine ukuran utawa nilai derajate wa min halan iku setengah sang asudah ana tasbiha sak temene penyerupaan shalawat Nabi Muhammad datang Nabi Muhammad kepada Nabi Ibrahim sing maksudnya ini okay. Iku rajul bali lil ali maring keluargane Nabi tok pakot tok wala yuskalu lan ora di janggal apa anak-anak aran Nabi saat temen keluarga Nabi Muhammad iku lai surah ana sapa keluarga Nabi Muhammad iku bi anbiya dadi Nabi rano keluarga Nabi kok sing dadi Nabi. Fakai fa mongko hari kaya apa? Yusahuna
ma yusawuna iso podo madani sopa alun nabi keluarga Nabi Muhammad ala Ibrahim ma'in keluarga Nabi Ibrahim wahum halik utai keluarga Nabi Ibrahim iku ambiyau para nabi ma'ana gherot ambiyak sartani sartamane wong-wong sing ora nabi iku layu sawuna hum ora iso madani sopa wairul ambiyak ing ambiyak mutlakan halik mutlak li anal krosa kemeni kelakuan hingga rasani ikulah mani arano perkorosi nyegah atau menghalang-halang itu mawujud min musawati ali nabi saking oleh madani keluarga nabi padani keluarga Nabi Muhammad oleh madani keluarga Muhammad datang ke wa ikanus senajan ono sopalu Nabi Muhammad iku wairu ambiyai ora nabi li ali Ibrahim maring keluargane Nabi Ibrahim wa ikan senajan ono sopo keluarga Nabi Ibrahim iku ambiyana para nabi dadi nabi kabeh pitori kitab iya kelawan dalam bangsa anut lahu maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sampean ben ra iskam, ben ra janggal tidak terjadi keganjilan. Ya sampean kan Allahumma di mana ini kan nak ngerti mana ini kan malah ganjil ya. Ya Allah semoga Engkau berikan salawat kepada Nabi Muhammad sebagaimana kepada Nabi Ibrahim. Berarti nek sepintas niku nilainya Nabi Ibrahim kan lebih tinggi daripada Nabi Muhammad. Kan ngoten to nggih. Contone ngene. Kira-kira misalnya Pak Halim kita duwene akan Pak Halim utuk Pak Halim ku dite kaya Pak Saidu. Ini kan pas mana nih Pak Halim duitnya kayak Pak Saidun berarti kan nilai ini duitnya akan dari Pak Saidun kan ini gian kayak kaya berarti nek jeng Nabi itu selawat untuk berkat kayak Nabi Ibrahim berarti nilai ini berkat selawatnya kan gede Nabi Ibrahim karena kan ngono kan ngono janggal iskat padahal kenyataannya Nabi Ibrahim lebih utama kenyataannya nah ngono ya. Jadi pas-pasin kan, lagi kok malah Pak Halim, Pak Saidun sendiri diwali. Ya semoga-moga Pak Saidun duitnya kayak Pak Halim. Itu loh ya, kan janggal. Nah, mulai ini ustuskila atas B via disiot bi anna Sayyidina Muhammadan Abdul min Sayyidina Ibrahim. Akan dapat, sungguh akan terdapat kejanggalan dalam pentasbihan atau penyerupaan siut selawat ini sebahwa sesuai Nabi Muhammad karena sesuai Nabi Muhammad itu lebih utama daripada Nabi Ibrahim kok malah didungake Nabi Muhammad kon kaya Nabi Ibrahim kan dengan no pada karo pas itu didungake didik kaya Pak Halim berarti kan malah kan pernah dia duit itu kan suci paham ya kan teman-teman ini sing pas Pak Halim didungake kaya Pak Saidu paham gak? Sing pas berarti jajane Nabi Ibrahim ditunjukkan kaya Nabi Muhammad. Nah, kalau sudah demikian, maka fatakunu sholatu wal barokah al-maklubani al-dolu wa al-dolu minas sholat wal barokah al-hasilateni di Ibrahim. Maka keberadaan salawat dan barokah yang kita minta agar dicurahkan kepada Kanjeng Nabi niku kan lebih utama, lebih besar daripada selawat dan berkah yang sudah dimiliki Nabi Ibrahim. Jadi pantese kan ngono. Pantese ngono. Jadi kita ndukake Pak Halim ben duwite kuake kaya Pak Saidun. Ora kok malah Pak Saidun duwite mugo-mugo kaya Pak Halim. Iki kan ngono kejadian itu. Fa kaifa subiha mayatanaku bin Nabi bima yatanaku bin Ibrahim. Nah, kalau sudah demikian, bagaimana mungkin ya kita menyerupakan sholawat dan barokah yang terkait kepada Nabi Muhammad dengan sholawat barokah yang terkait kepada Nabi Ibrahim? Kan tidak mungkin, seharusnya dibalik kan, ngerti nggak?
saya dibalik Nabi Ibrahim sih kayak Nabi Muhammad, orang Nabi Muhammad sih kayak Nabi Ibrahim. Seharusnya Pak Halim jadi kayak Pak Sehtun, orang tua Pak Sehtun kayak Pak Halim, paham ya? Ma'anal musyabbah bah yakunu ala minal musyabbah. Padahal sesungguhnya orang yang disamakan atau perkara yang disamakan itu ini terjadi napa lebih luhur, lebih tinggi nilainya daripada yang disamai. Mesti nih sing dipadake itu kan lebih rendah. Dipadake muga-muga Pak Khairun kaya Kang Yatno. Berarti jajane kan nilainya dhuwur kan Yatno kan ngoten lho. Lho niki kok nyatane dhuwur Pak Khairun. Paham gak ini? Ini kan janggal kan ini. Oh, okelah itu memang nalar yang cerdas dan sehat. Cerdas dan sehat malahan. Tapi wa ujiba ben hilang keganjilan itu, are dijawab anda nikah bi ajwabin. Dijawab dengan beberapa jawaban. Memang nek letterlek pemikiran apa adanya ya kayak gitu, betul ya. Wong, kowe kok koyo kae. Karena untuk pendengar kowe iki mbok iso kaya kae berarti kae lebih utama daripada kowe. Paham enggak? Nah, nah, minha termasuk jawaban ini adalah anna tasfiyah min haitsul qamiyah in adad dunal kaifiyah al qadar. Penyerupaan di sini, penyerupaan selawat dan barokah yang ada pada anjing Nabi kepada Nabi Ibrahim itu penyerupaan ditinjau dari segi bilangan, bukan kadar ukuran. Bilangan itu orang kadar ukuran ini. Nek kadar nilai-nilai ini, itu tetap nilai ini abot utawa agung utawa berbobot dari Nabi Muhammad. Contohnya gitu, misalnya Pak Khairun itu duduk wakil sak tumpuk sak koper tapi sewunan kan wakil kali itu wakil coro dinilai mungkin 100 juta wis 10 hewunan sak koper Pak Saidun duit-duit setengah koper jelas kan kalah itu setengah kalau sak koper tapi nilai ini per lembarnya 100 ribu nilai totalnya bisa menjadi 1 M. Paham gak ini? Nah, makanya kita dunga ke Kanjeng Nabi niku selain berbobot, kita misalnya niku dunga ke Pak Saidun selain berbobot bernilai 100 ribu ning bong setengah koper niku ana sak koper kaya Pak Khairun. Jadi kadar nilainya niku didungake jumlahnya kaya jumlahnya Pak Khairun sing sak koper niku. Nah, selawat Kanjeng Nabi berkanjeng Nabi niku wis gedhe. Bobote gedhe. Tapi nilaine niku ijek nilai lho ya. Apa jumlahnya lembarane terbit mau ijek kalah akeh karo meskipun nilainya gedhe Kanjeng Nabi lho ya. Kalah akeh karo Nabi Ibrahim niku maklum. Karena Nabi Ibrahim secara manusiawi lahir lebih duluan dan keluarganya yo berkain kaya ngono kan nonton tadi itu. Lah makane meskipun janjane nilaine jeneng Nabi lebih tinggi daripada Nabi Ibrahim tapi jumlahnya kan kalah. Akhirnya kita doakan saja. Doakan saja haitsul kamiyah. Muga-muga selain nilai yang tinggi jumlahnya juga banyak. Sehingga sing mau 100 ewu ning bom setengah kalau tak gambar ini satu saya nunggu setengah koper nek nilainya ono setengah F nek ono sak koper berarti 1 M nek sak koper ini kumpong on kumpong nilainya lembaran 10 ribu katakan bong 1 juta ini faham gak ini bisa ditangkap ya. Nah, oke siap untuk paham ya ahli ya intinya ngonten mas sampai mas dengan waktu ya. Waminha selain berkualitas juga kuantitas, nuno ya. Kalau Kanjeng Nabi jelas kualitasnya, kualitasnya lebih menang daripada Nabi Ibrahim. Tapi kuantitasnya ijek kalah karena hidupnya kan jauh.
kita doakan kualitasnya kaya nah, sehingga nominalnya itu lebih lipat ganda. Wa min halang iku setengah saking jawaban Azubah anna tasbiha sak temene penyerupaan mau iku sholawat mau iku roji ibadi lil ali maring keluarga Nabi fakat kali bloko. Jawaban meneh, pada dasarnya penyerupaan itu hanya dikembalikan pada keluarga Nabi, tidak Nabi Muhammad, tidak Nabi Ibrahim, tapi antar keluarga. Karena nopo niku ibarat corongku ketahui nisor manut, jadi dicukup bonggole itu ketut kedokaran ngendel. Pak Saidun sugih, Pak Arif sugih. Wis ora ono, terus akhire ngopong ido banding-bandingke. Mangte ngene. Es muga-muga engko turunane Pak Arif iku anak putune kaya anak putune Pak Saidun. Tapi Pak Arif ku kan gegowo, Pak Saidun gegowo. Meskipun sing ditunakno anak putune paham gak ini? Maksudnya ke situ. Makanya penyerupaan itu hanya dikembalikan kepada keluarga, tapi Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad tercatut dan cetro. Kaya malu, amuga-muga anak turunnya Pak Arif itu duitnya angkat kaya anak turunnya Pak Saidun. Paham ya? Nah, wes. Wala yuskalu anna ala ala Nabi laisu bi anbiya. Faikaifa yusawna ala Ibrahim bahum anbiya. Ma'ana ghairul anbiya la yusabuna hum mutlaqan li'annahu ma'lamani amin musawati ali nabi wa ingkanu ghairul anbiya ini ali ibrahim wa ingkanu anbiya bi tori kitabiyah lahu. Nah, di sini jangan sampai timbul iskal, jangan sampai timbul kejanggalan lagi. Loh, kok mesti jengkel? Loh, kok bisa keluarga Nabi Muhammad dikoyoknya keluarganya Nabi Ibrahim? Jelas-jelas berbeda dong. Karena apa? Anak-anak Nabi lah subian dia. Keluarganya Nabi Muhammad tidak ada yang jadi Nabi. Sedangkan keluarganya Nabi Ibrahim wabeh jadi Nabi. Lho kok padahalnya itu priye? Kan begitu. Tapi jangan bingung. Sebab pakai fayusa pun anak Ibrahim bangun anbiya. Keluarga Nabi Ibrahim kabeh jadi Nabi. Keluarga Nabi Muhammad rana sejati Nabi. Kok pada jadi biji? Ma'ana dalam anbiya nyawisawunahu wilayusawunahu maknanya ya jelas. Ditinjau dari sudut manapun tidak bisa sama. Ditinjau dari segi harkat, martabat, derajat, pangkat, gak iso podo gitu, gitu. Nabi karo dudu Nabi. Tapi ini li anau sing kue rausah mikir kejanggalan sing kaya ngono. Ki mergone ngene, li anau lama li amin musawamati ali nabi wa in kanu ghairu anbiya Ibrahim wa in kanu anbiya bitori kitab ya. Niki bitori kitab ya ini. Garis bawahnya bitori kitab ya. Karena tidak perlu janggal semacam tadi, sebab untuk menyamakan keluarga Nabi Muhammad dengan keluarga Nabi Ibrahim itu tidak ada larangan, tidak ada hal yang menghalangi, tidak ada hal yang merintangi. Meskipun keluarga Nabi Muhammad itu tidak ada yang menjadi Nabi sebagaimana keluarga Nabi Ibrahim. Wa in kanu anbiya, sebab keluarga Nabi itu Ibrahim. Karena apa? Nengkene penyerupaan-penyerupaan bitori kitab yalahu dengan cara mengikut sertakan derajate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar ya. Jadi benar turunan Nabi Ibrahim dadi nabi. Mulya, mulya, tapi turunan Nabi Muhammad jur kalah mulya mboten. Benar ya? Mboten. Kalah mulya karena turunan Nabi Ibrahim karena ini ada unsur tetesan darah, unsur tabiyah, unsur Nabi Muhammad dengan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulia yo, tapi cek kalah mulia karena Nabi Muhammad. Sehingga meskipun anak turun Nabi Ibrahim jadi Nabi, anak turun Nabi Muhammad orang, tapi mergo ikut andil kecadut karomah dan keramat jadul selesai. Nah, ini ku akhirnya muliane
orang kalah karo turunane Nabi Ibrahim. Maka ning kono dipadakno kama saya taras ya. Contohnya ngeten. Contohnya ngeten. Misale kiai Pak Khairun dadi kiai desa. Biasanya kan cara wae kiai desa, kiai bodoh kan. Hal sing maklum. Kiai pondok karo kiai desa niku gede kiai pondok kan ngeten nggih. Iki maklum kehidupan kita. Nah, Pak Khairun misale kiai desa. Kang Yakno kiai dusun, desa mbek dusun gede iki. Dusun desa. Kang Yakno kiai dusun, kiai musala, Kang Yakno kiai musala. Pak Khairun kiai masjid. Ngono to nggih. Lah, niki otomatis anake niku nggih katut gitu nggih. Sak mulia-muliane anak kiai napa? Meskipun jadi wah, pinter sak piturute kiai musala tetep disorot niku wah, kae lho. Kiai masjid, ya ora? Kiai masjid cekalane karo kiai pondok kae lho, Gus. Gitu lho ya. Jadi ditori kita kiainya itu di situ. Nah, napa wis ora wae duwe guyone kramat gandul niku lho ya. Heeh, ngoten niku. Ulamae umat Kanjeng Nabi setara kalih bahkan lebih utama. Ulamae setara kalih nabi. Nabine nggih, sampai sing padha-padha umate mak biasa wae lebih utama karena melihat Kanjeng Nabi. Umate Kanjeng Nabi niku padha-padha awame niku lebih utama daripada umate nabi-nabi. Dise karena takiyah dari Nabi sehingga Nabi Musa wae kepengin dadi umatin jeneng Nabi lah nonton ngene ngoten. Nggih cara niku barang bahkan ulama setara dengan anbiya mereka. Wa qawluhu wa ta'idawe dafatun min fil alamina. Indalam fil alamina, fil alamina ina kami tu masjid ala riwayati min turut riwayat asani akan kapi bidur. Iku mutaan iku nek riwasi pertama ini kan boten wonten fil alamina toh masuk Ibrahim innaka hamidum majid rano fil alamina itu riwayat yang ini juga kita pakai yaitu fil alamina innaka hamidum majid iku mutaan iku bergantung bima dufin kelawan lafal sing dibuang. Ewa adim artinya mugiyo ngelanggirake panjenengan ya Allah dari kae mengkon-mengkon sholawat lan barokah fihim in dalam alamin wa mana hamid utawi maknane lafal hamid inaka hamidun mau iku mahmudun dan puji. Jadi muni hamid karo mahmud bodoh dari kata sari hamidah pujian ini justru hamid lebih jeru. Lebih jeru tak ya kok. Lebih jeru jadi jerok jeruk no. Nek Mahmud niku isim maful biasa. Nek Hamid niku gak isim maful fa'ilun tapi bimana mahmudun. Jadi lebih jeru. Wa makna majid utai maknane majid iku majidun podo karu majid. Majid majid podo niku asmaul husna ya ten semua. Nah niki maknane dat sing agung. Wa huwa ta majid iku man wa man dak kamu lah kang sempurna sapa man syarafan apane mulyane wa ilman lan ilmune. Dadi majid niku maknane Gusti Allah iku sudah sempurna mulianya dan ilmunya. Kemuliaannya sempurna, keilmuannya sempurna. Mula nek wong diarani dijeneng majid kudune ya apa subut ya mulia ya yang alim, nale ya. Nah, termasuk nek ilmune pengen, termasuk ilmune pengen mempes, nanti bukan mempes, apa jenisnya? Mentes. Mentes. Nah, ilmune pengen mentes, termasuk. Nah, wiridan ya fardu ya majid. Nah, termasuk dadene ilmu mentes.
Wala ba'saran orang ana bahaya iku maujud, tidak ada masalah, artinya boleh-boleh saja. Mungkin ini nggih. Wassalamu. Ini dereng tadi ngendi wassalamu terus diwaca nggih. Wassalamu tawi salam. Wassalamu te salam iku takodan wis lewat apa salam. Fita syahudi dalam masalah tasyahud. Walai sama kora ono iku hunah yang dalam kiri-kiri Allahumma sholli ala Muhammad ifradu sholati utawi wassalamu te salam iku apa ifradu sholati niwe jahake sholawat anhu sangke salam. Lafal salam telah disebutkan sebelumnya, yaitu di dalam tasyahud pastatkan assalamualaikum gitu nggih. Atahiyatulillah terus assalamualaikum kan wis ono maksud wassalamu taqaddama fi tasyahud. Maka tidaklah di dalam membaca salat ini menyendirikan sholawat darinya. Falaisa hunak ifradu sholat alaihi, bukan berarti nek sholawat itu pas Allahumma sholli ora ono salime. Niku jur wa ikan makruh ora maca salam kan ngoten. Oh maca salam sholawat tok ta salam tok kan makruh. Onda rantiannya itu salamnya wis ninggon tahiyate assalamualaikum sehingga pas sholawat ya wis Allahumma sholli ala Muhammad, bukan berarti menyendirikan sholawatnya. Wala ba'saman orang ana bahaya iku maujud bisa dadi sayyidina kelawan nambahi lafal sayyidina seperti yang kita pakai qabla Muhammadin ing dalam sadurunge lafal Muhammad. Dan boleh-boleh saja. Jadi tidak ada masalah, boleh-boleh saja. Jangan diprotes, jangan dibuli. Sebab kita ngetani ini kadang dibuli. Ojo kuwi isai dina kan ono sing sing model ngono kuwi. Selawat. Selamat. Wala ba'sa bi ziyadati qabla Muhammad. Tidak ada masalah, boleh-boleh saja menandai lafal sayyidina sebelum Muhammad. Benar ya? Niki madhabi apa ini dhewe ana sing ya niku coba sayyidina madhab sing kono. Bal ya bali utami nambahi sayyidina iku am aura we utama daripada ora ditambahi. Kama kaya keterangan tak utama wis lewat wing kae. Bahkan kita membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad lebih utama daripada sekedar Allahumma sholli ala Muhammad. Karena apa? Kemarin sudah dijabarkan kemarin. Dengan bentuk tambahan sayyidina itu bentuk napa? Kita lebih ta'zim kepada kanjeng Nabi. Panjenenganipun ingkang mulya Rama Kyai, panjenenganipun ingkang mulya sesepuh bin sepuh. Kan wonten lho. Mulih disebut to nggih. Panjenengan itu kan mulya sedagar pedagang. Nah, kan disebut. Nah, ngoten maksude ngoten. Ora anger panjenengan arep kok ipak panjenengan ngoten lho ya. Maksude iku ngoten. Dia ngono kuwi. Wa sunnah lan disunnatake. Fi tasyahudin idza pas tasyahud akhirin kang akhir. Apa doa donga ba'da ma'ida masamusi maca tasawuf akhir dukira kang wis ditutur apa makulluhu ya sakabehane man. Wa amma tasyahudul awwalu ana pun utai pas tasyahud awal fa yukrahu maka dimakruhake fihi ing dalam tasyahud awal apa doa donga libinai krana oleh dikerjakake tasawuf awal ala tahwifi kelawan cepet-cepet ilangin faroh kecuali namun wis rampung sapa makmum qabla imami ing dalem sadurunge imami makmum fayatu mongko sunah to entuk donga sapa makmum hina idin ing dalem nalika nek iki kila wis rampung sadurunge imami wa sunnah fi tasyahudin akhire doa badama kira kullu dan disunahkan setelah di dalam tasyahud akhir setelah membaca semua tadi ba'da kelima itu kira pas tasyahud akhir sahuse maca sholawat tasyahud sholawat inna hamidu maji ya toh
niku disunahkan untuk berdoa. Terserah mau doa apa saja. Jadi jangan keburu salam. Doa sih. Innaka hamidum majid doa. Allahumma zawijni bi sapa sing kok incer kang yato. Ngono ya. Allahumma zawijni wa la tuzawwijha illa ilayya. Supaya ne ora karaku dhewe nabi. Keliru lafale malah. Rasa ngarang juga gue. Keliru. Ya Allah. Lho sunah. Sunah ndonga. Bar inna kami tu masjid pokoke sak durunge salam sunah ndonga. Mari bar salat. Wa udan Allahumma amsik hadzal ghais wa shur wa sma kasiratal mustarin istiroi abyai. Dek naudanku giring wong akeh kanggo nuku daganganku. Nek ora sarap yo Jawa. Dek na pembeli. Pale. Arep ora sedor. Tunggu, sunah. Jangan sampai itu. Ya Allah, dagangan itu paling manis. Allah. Dimo. Wa sunah kita ke i'anahnya. Wa sunah fi tasyahudin akhirin. Al aula utawi redaksi sing paling apik, luwih apik iku hatful jari buang huruf jar wal majrur lan kalimat sing dijar. Alias fita syahudin akhirku sing apik ora usah dinggo. Terus wa sunah du'a un ngetok ora susah wa sunah fita syahudin akhir. Wa sunah du'a un ba'da ma dzikra kullu. Tasyahudin akhir niku fita syahudin akhir dua niku malah luwih apik. Ngono. Tertele-tele. Wa ikhtisaru lan ringkes ala qolihi datang pengedikannya Mbah Fathul Mu'in ba'da ma dzukira kullu rupanya lafal ba'da ma dzukira kullu ini mau tau ya sausai doa mau tau idwa kelola utai ma dzukira iku sodikun iku beneri bitasyahudi kelawan bacaan tasyahud wa sholati lan selawat ala nabi datang kanjeng nabi wa alihi lan keluargane. Jadi sehingga utama iku wa sunnah du'aun dene tiga ilmu fita syaitin akhir ya wis. Tapi sehingga utama hanya meringkas pada ma. Jadi wa sunnah du'aun ba'da ma dukira buluh. Karena ba'da ma dukira buluh ma iku mencakup tasawuf salawat nabi karun alih wis cukup. Nggak usah bertele SPL muter-muter lono. Sehingga cimuin ber muter-muter. Allahumma doa Allah illa ayyumala kecuali yang to dinarhake apa kata-kata wasunan alal julusi maring lafal julus linggeh linggeh tahiyat akhir tasyahud akhir kan linggeh alam linggeh tadi jadi nek alal torijil majas menurut dalam majas al-mursali kan angel cekelani. Mursal omahnya cekelane ya. Minal mas'alati nyatane sang nyuwun maing perkara kelimat. Lima. Min dakarin min dikril hali nyatane saking napa nyebut dika wa iradatil mahali lan ngarepake panggonan. Jadi bolehlah sunah fi tasyahudin akhir itu apik lah. Tapi dengan syarat niku diarahkan kepada duduk tasawuf akhir itu bukan bacaan at-tahiyat tapi duduknya itu duduk terakhir itu. Ngoten. Niki yang kemudian dikatakan majas mursal, yakni nyebut tingkah, tingkahe nggih, ning sing dikarepake nyebut tingkah tingkahe napa? Maca tasawuf akhir ning sing dikarepe panggonane napa linggih ngono ya.
nyebut bacaane ning sing dikarepake panggonane. Tenang ya. Niki jane majelis perusahaan sono kuwi. Mrene wong Jawa biasane ya nek salah maksudku ngene. Lah ora iki kan bentuk daripada maksudku ngene lho. Majelis perusahaan sono kuwi. Angel ceklane to. Doaun konhu doaun dungu disunahno nek bar inakami du masjid dungu sunah ya sunah direng-reng dungu bima artine kelan dungu saat karep sapa wong sing dungu sapa wong sing salat musolli min diniyat nyatane saking urusan agama au dunyawiyen utawa urusan dunya contone urusan dunya Allahumma kaitini Allahumma rzubni jariatan khasnaan Dodi jadi kula wawamu nih Allahumma zawisni bi marai kang yakmal iku wana dhani juga Allahumma do Allah urzubni mugia parai panjalan insun arah rabi ake panjalan insun jariatan ing cahnom kae gadis kae cewek kae kasenangan kan cantik molek piter-piter aduh hei bikin bijak nah ini diwocok inna kahamidun majid Allahumma rzubni jariatan kasenangan mobil tuh aku rawani mobil lu kena jerabi terus sebut jengeni Allahumma rzubni nekwes duwe inceran, nek urung duwe ya terserah bisa. Nek wis duwe inceran, Allahumma rzuqni jariatan asnaan Fatimah, Siti sapa anu ta ya. Allahumma rzuqni kasiratan mustarin. Nah, sing dagang ya ngono. Kasih aku pembelian banyak. Warbahni kasih aku keuntungan ribhan sing waras ngono. Kuwi ndungo-ndungo niku sun nah, ini resep rahasia. Resep rahasia. Ya, itu Pak Fahirun berang kami yang melakukan sahabat ini berang ya. Sergap dungu ini berang. Ya Allah, Kang Halim berang. Allah memadukupi jariatan khasunan. Ini kami di masjid itu ya. Langsung kayak masalah. Jumlu-jumlu itu ya. Jumlu-jumlu ini diamal. Lalu ini kini ada kita beda sari jelas. Tanya-tanya sudah suwi setengah jam atau enggak? Itu terakhir setengah jam atau enggak? Enggak. Bantungannya suwi. Dan ini itu orang gan. Wah. Ya terakhir setengah jam suwi. Lihobari ida qa'ata trono ana hadis rupane ida qa'ata hatukum fi sholati falyakul attahiyatu lillah sakursi summa liyutakhayyar minal mas'alati ma syaa au ma ahabba rawau kira di hadis sapa muslim imam muslim napa awake dhewe kok bar selawat bertahiyat selawat kok kondungo kata bar kena kami tu masjid kondungo sakar pe urusan dunya mbok urusan agama manu mergo jenabi nanti dak ida qada nalikane nunggu tasyahud sapa dukun salah siji ning rakape fi sholati dalam sholat fal yakul mongko becik ucap basa bahat attahiyatu lillah ing lafal attahiyatu lillah ilah saterusé berarti sampai inaka hamidu maji summa liyutahayyar mongko becik dikon milih apa summa layang layatahayyar mongko becik mineo sobahat mongko becik mineo liyatahayyar summa summa layata khayar mongko becik napa minel sobahat minal mas'alati nyatane saking nyuwun to donga maing perkara saat kang karo sobahat au ma utawa wae haba kang seneng sobahat ing mah dadi jenabi nate dawuh nek kowe lungguh tahiyat akhir nah atukum bisalah kowe ngucap tahiyat sak terusé sak rampungé nek bar kuwi kowe terserah donga. Donga sing kok pingini, donga sing kok senengi. Nek kowe pengin cakae dongane ana. Heeh, dongane ku apok jenenge. Ana lho, dongane. Allahumma rzuqni akansa. Nah, ya sih.
matok ya Allah marzukni Avanza Innova Pajero Allah marzukni tekan ya. Jadi diwaca iki jariatan kasenangan iki bojone kena ayu karuan sampe dibojo gare Allah mazidni zaujatan meneh. Warawan lagi watakes nama Al-Bukhari Mambuhari summa Lali summa liya takhayyar mongkot becik dungu minyau dungu sumahat terserah dungu apa maksudnya minat duai nyatanya sayang dungu jabau kampung menaga bodoh yang hat ilai paling hat fayatmu mongkot dungu sumahat biklan dungu sepukain kue kepingin dungu apa terserah singkok seneng singkok penginin sing dadi hajatmu sing dadi kepinginmu pas satu ni salam sholat, satu ni salam jalan, jalan mandi, mandi sunnah. Indah sahur romli, baca malu kira. Wallahualam. Mungkin manfaat daripada al-fatihah. Alhamdulillahirobbilalamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.